Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing pamirsa sedaya. Wangsul malih kalih kula Endah Ekam ing sekilas warta. Wonten dinten Jumat tanggal 6 Februari 2026 SMA Negeri Setunggal Krian gelar kegiatan peduli lingkungan minangka perangan saking program Adiwiyata Sekolah kanthi fokus utama ing pamilahan sampah lan pembuangan sampah wonten lingkungan sekolah. Kegiatan menika dipunwuruhi dening sedaya warga sekolah, kelebet kepala sekolah, para guru, lan para siswa saking menika kelas. Wonten ing kegiatan menika, para siswa katingal saweg nindakake pamilihan sampah kanthi tertib. Para siswa misahake sampah organik lan anorganik saderengipun dibuang. Minangka wujud tanggung jawab tumrap kebersihan lingkungan sekolah. Kegiatan menika katindakake kanthi antusias lan kebak kesadaran pilih sampah pamilihan sampah minangka langkah awal ngersake lingkungan. Sampah ingkang sampun dipun pilah menika lajeng dipun lebetake dhateng tong sampah miturut jenise. Sasampunipun kebak, sampah menika dipun angkut lan dibuang dhateng papan pembuangan akhir wonten lingkungan sekolah. Ing salajengipun badhe dipun pilah malih dening petugas kebersihan kangge dipun olah utawi dipun buang kanthi langkung terep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang Bu Kusnul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang Mbak. Meniki kula badhe tangget mengenai menapa tujuan utama pun dilaksanake kegiatan pemilahan sampah wonten Adiwiyata teng SMA Negeri Setunggal Krian. Ya, suwun ya pitakonmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa kabeh sadurunge tak terangne, perlu kabeh paham jane apa sih sing nyebabake ana kegiatan kaya ngono iku. Salah sijine yaiku Adiwiyata. Adiwiyata kuwi program anugerah saka pemerintah khususnya bidang pendidikan kanggo sekolah-sekolah sing peduli lingkungan. Arane peduli lingkungan iku ora mung sampah tok, tapi ya ning energine, ning air, lingkungan lan liyane. Salah sijine sampah. Apa kok sampah iki dadi poin paling penting? Mergo sampah iki sak bendinane itu ana ning sekitarmu, ana sak kiwa tengenmu, khususnya sampean dhewe. Coba aku takon, sedina wis nyampah apa durung dina iki mang? Sampun. Nah, iku jawabane. Ning sekolahan iki khususnya sampah-sampah sing ana ning lingkunganmu itu dikumpulke lan diolah. Mangkane ana sing digunakake maneh reuse, ana sing di recycle lan liya-liyane. Mula saka iku pengelolaan sampah iku kanggo nangani masalah lingkungan supaya sampah-sampah iki ora numpuk lan ana gunane maneh. Mula gak nyebabake kimia, gak nyebabake polusi apa maneh ambu sing gak enak kuwi. Kuwi pentinge ya. Nomor loro, sampah-sampah iki jane kudune ana pengolahane. Mula semanika iki nggawe program khusus supaya sampah-sampah iki arep didadekne apa? Apa digunakake maneh, apa di proses dadi barang liyane. Mula kuwi nek nurut Bu Kusnul, program iki ana ning semanika khususe ya kanggo nanggulangi anane sampah-sampah sing kok hasilke tiap bendina kuwi sing akeh kuwi. Ya harapane besok sampah iki disuda, nek iso ya ora ana. Ning nek ana bisa digunakake kanggo barang liya sing luwih penting, khususnya kanggo kebutuhanmu sak bendinane. Ngono, Mbak. Matur nuwun sanget nggih Bu Kusnul atas jawabannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para siswa kabeh aja lali ya, sampahmu, masalahmu, tanggung jawabmu. Kudu duwe cara kanggo ngolah ngono kuwi. Kanggo bumi, kanggo masa depanmu, kanggo besok anak cucumu. Suwun, salam Adiwiyata. Kegiatan aksi Adiwiyata menika dados saran tumrap para siswa kangge sinau lan jaga kebersihan lingkungan sekolah. Lumantar pamilihan lan pembuangan sampah kanthi leres. Dipunjab kebiasaan peduli lingkungan saged terus dipun praktekaken saben dinten. Makaten pawartos saking SMA Negeri Setunggal Krian. Matur nuwun.